saking kelompok kali. Kita badhe nantaraken video dialog unggal-unggalan basa bertemakan Pamit lan izin. Enjoy the video. Kita unjuk Matur suwun Bu. Winda wis awan. Iya, Mbak. Lu berarti pamit sekolah. Oh iya, nggak hati-hati ya di sekolah, saya pinter. Pak pamit. Ya lho, sing kula juga seru ya. Sik. Ngono. Tunggu karo dite. Betul, Pak. Ya. Waduh, aku wis telat wis jam 7 kurang seperempat. Bu, aku budal sekolah. Bu, kula badhe matur menapa-menapa kali panjenengan. Omong apa, Le? Kula kepengin sangat nyambut damel wonten kutha, Bu. Supados saged keparing arta ingkang kathah kagem nyepakaken kebutuhan kula lan panjenengan sedinten-dinten. Iya, Le, Ibu ngerti nanging gini orang nyambut gawe ndek kene wae padha wae nak ing ngendi awak dhewe nyambut gawe kang wigati awak dhewe bersyukur apa kang wis diwenehke Allah menyang awak dhewe ndek kene kan dhewe sinambi-nancani ibumu iki, Le. Mboten saged, Bu. Kula kedah tindak dhateng kutha kagem keparing pandemelan ingkang miyos saking menika. Mangke menawi kula sampun keparing arta kathah ing kutha, kula badhe kondur lan ngastakaken arta kagem ibu ing desa. Izinkan kula, Bu. Le, Ibu ora iso ngelehake kowe lunga, Ibu wedi mengko kowe geningan apa ing kono. Aja lunga, Le, aja ninggalin Ibu dhewean iki kene. Ampun sangat, Bu. Nanging menika kula sampun boten saged nahan kesengsaraan menika. Kula pamit riwen, Bu. Bu. Kula badhe matur menapa-menapa kali panjenengan. Omong apa, Le? Kula kepengin sangat nyambut damel wonten kutha, Bu. Supados saged keparing arta ingkang kathah kagem nyepakaken kebutuhan kula lan panjenengan sedinten-dinten. Iya, Le, Ibu ngerti nanging gini orang nyambut gawe ndek kene wae padha wae nak ing ngendi awak dhewe nyambut gawe kang wigati awak dhewe bersyukur apa kang wis diwenehke Allah menyang awak dhewe ndek kene kan dhewe sinambi-nancani ibumu iki, Le. Nggih sampun, Bu. Menawi kados menika tembung Ibu, kula ndereki menapa tembung Ibu. Matur nuwun nggih, Bu. Tinggal nasihatipun. Iya, Le, matur nuwun uga gelem nuruti Ibu. Tak telepon Bu Guru. Halo. Assalamualaikum, Bu. Saderengipun kula nyuwun pangapunten, sampun ganggu telepon jenengan, Bu. Waalaikumsalam, Dok. Iya, ora apa-apa, Dok. Ana apa iki kok dimadakan telepon? Kula badhe izin mboten mlebu sekolah, Bu. Amargi kula gerak asrep penten. Menawi kepareng, mangke serah saking dokteripun nyusul, Bu. Oh alah, iya, Dok. Ora apa-apa. Muga-muga lekas sehat ya, Dok, lan bisa mlebu sekolah maneh. Nggih, Bu, matur nuwun. Asal-asal. Iya, Dok, padha-padha. Menawi kados menika, kula tutup rumiyin nggih, Bu, teleponipun. Assalamualaikum. Iya, Dok. Waalaikumsalam. Loh, jam piro iki? Wis awan Aku tak izin Bu Guru wae ah. Males aku ngantuk. Assalamualaikum, Bu. Kula badhe mboten mlebu sekolah amargi gerak. Waalaikumsalam. Iya, Dok, tak izinke. Ya ampun, matur suwun nggih, Bu. Kula tutup rumiyin telpone. Assalamualaikum. Iya, Dok. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Bu niki kula ajenge tunggu cekal niki enten surat dateng sekolah jenengan tentang mriki. Loh, Le, biayanya ki larang 1 juta pindho. Apa mana dulu adikmu iku yo melu. Nggih, Bu, niki biayane double. Terus mripun niki, Bu? Pripun iki, Pak? Ngene lho, Le. Nduk, duwite bapak iki gak cukup nek sekal cah loro. Di saiki sapa sing gelem ngawak? Aku kudu budal sekal. Amarga kancaku padha budal kabeh. Bu niki sampean tentang jam mriki kula wis budal. Piye, Nduk? Pen turun ngalah. Nggih pun, Bu, kula manut. Is, aku arep nyari motor, arep tagih metu. Ndi kuncine? Lah, piye to? Masa ngene apa yang ngrepoti aku? Aku butuh motor iki soalnya. Oh alah, disuruh kancane ngono tok e medhit. Wis nyanyi gon-gon salat gawe tapi disusui. Yus, asli sik. Assalamualaikum. Dalam kira Aku nyuwun tulung oleh ora? oleh lang apa yang butuh nih? Aku arep ngambil motormu sampai toro wektu. Aku arep menyang pasar, tapi motorku rusak. Iya oleh ora masalah. Tapi disusui ya, nomor gopek gawe. Yo is, tenang wae. Aku bakal cepet bali kok. Sadurunge aku matur suwun ya. Iya sama-sama, iki lho kuncine. Ya, tadi ya. Yo is, aku bakal hati-hati. Sadurunge matur suwun ya. Iya, nggak hati-hati ya di sekolah, yang pinter. Pak pamit. Ya, nek mulai aja seru-seru ya. Sik. Ini. Tunggu karena di. Tersuwun, Pak. Ya. Terus lagi nek. Ditompel. Is. Yo is, tenang ae. Duh. Tuh 2, 3. Hmm.